Yuk, monggo. Umpet, ada umpet. Kasih pelatih anyar. Oke, kita dari BSG Kendito dengan tarian tari gerasa atau panjigutan, semoga menghibur Anda semuanya. Dan kami hadir di sini juga ikut bakti sosial, semoga anak yang kita bantu atau kita yang kita ingat juga bisa berkabar-kabar. Kumul sing langkus tingkang Arya Jagat ingkang silantong Gusti. Yo. Ayo ken ila tala. Lah. Umpama siramu sakar melati aku kombak indang sari. Umpama sliramu marti wong manis aku kakak kawiwati asinak sanlitang ngeluko semono janji kesetiaan hati tansah kumandeling nitro ari rasa kerasa rasane griya itu rasa jagat raya kelingono ukir lan samudra ora ilang lan manis. Yuk. Aduh dadi ati saklawase nera ing dalu atiku ayo pada sira wong ayu nalika sira wong ayu nganti mati ora bakal lali rakai lintake mlaku. Iya. Yuk. Janji aku eling sayu sumedot rasa ning ati lintak kiwi rasaku sundul niat yo
Yuk, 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 yuk. Iya. Retewes ponang keturutan sing dikadang keturutan sing dicatat Oke, terima kasih dari Mas Ades. Yuk, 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 ya. Ning gunung atak cakongi sego Yuk, sar. Ayo, kita nak kalah. Oh ya. Iya. Wah. Iyan liwat aku kelingan. Iya. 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 Biar akan goleren. Tak tulisan warna abang tanda isi brawan iya os jenenge gubuk asmara yuk biyen aku nandang tresno tanpa bantal tanpa kloso bot-abote ning taman asmara yo aku pakai yo bisa lali ku pakai kebacito wayah wengi nganti megat ratno yuk catatan sajroning ati yuk Jantan luntur
dadi garwa marga leren ning gubuk asmara. Go. Oh, siar. Dadi uang
ben uripe bisa makmur ira kembange apa kembang gawe dironce-ronce ronce-ronce kembang rawe dironce-ronce mumpung cilik aja sese dewe besok yen gede dadi wong asik apa ira bagi apa kembang kenongko aku milih kembang kenongko kembang kenongko aku milih kembang kenongko ayo kanca udol kaya padha donga ben uripe mulya ira kembange apa kembang kamoco aja dibaba kembang kamoco aja dibaba pulang mangsa besok sing gede ora bisa salat dikira kalange apa ya kembang waru diwiru-wiru kembang waru diwiru-wiru apa tegese guru iku uga ditiru mbok ira kembange apa ya Rasulullah Allah salamun alaik ya Rasulullah Allah salamun alaik ya Rabbi asani wa darajit al-fatayati rabbal alamin ya Allah la tuni wa la karami kembang melati di kawah Andes kembang melati di kawah Andes bocahe cilik sing ora iso digobres jebul untune sing rata jabres kok ira kebagi apa kembang lompong aku milih kembange lompong kok iso kembang lompong iso aku milih kembange lompong dadi wong aja plompong ben uripe ben ora kosong iso iya kembange apa kembang melati kontone wangi kembang melati kontone wangi mumpung cilik sesregep ngaji besok yen gede ra bisa lali pikira kembange